ngaturaken wilujeng enjang poros dere ingkang kinase pinanggi malih kalian renungan patinan kikaji Purwantoro dinten punika Jumat selikur November kali selangkung kanti jejer wantun nyuwun wantun caos syukur dini waosan kapendetaken saking Injil Lukas Pitulas ayat sewelas demugi sewelas Dini ingkang badi kita surau sesarengan Inggih punika ayat Gangsal 11 dumugi 19 ingkang mekaten suraosipun Ana siji kang bareng weruh yen wis waras banjur cengkelak Bali kanthi ake Gusti Allah kalawan swara Nuli nyungkemi padane Gusti Yesus ngunjukake panuwun Mongko iku wong Samaria Gusti Yesus banjur ngandika Apa ora wong 10 kang birat najise Lah Kang Songo endi? Apa panunggalane iku ora ana Kang baling luhurate Gusti Allah kajaba mung wong, wong manca iki banjur ngandika marang wong mau. Ngadheka lunga pangan delmu kang wis mitulungi Kwe. Mekaten, Mengkaten sabdanipun Gusti, rahayu kita ingkang nampi sabda punika, kita kilut-kilut ing salebeting manah lan kita. stokaken sak <tuh> ing sakkuruting padaangan kita Haleluya Amin poros derek ingkang kinasih wonten ing perikop ingkang sampun kita surau sesareangan punika kita kaparingan gambaran kalih ingkang benten wonten tiang ingkang mangertos ngaturaken panwun lan wonten tiang ingkang boten mangertos ngaturaken panwun Carosaen Gusti Yesus nyarasaken tiang sakit kusta utawi budhuken cacaipun sedosa ananging namung wonten tiang setunggal ingkang wangsul marerek garsanipun Gusti Yesus Kangggicauh syukur lan ngaturaken panwun Dine tiang sakit kusta punika sampun kas rasaken ewas manten tiyang sangosanesipun, ingkang ugi sampun kasar rasakenmboen angsul ing ngasanipun Gusti Yesus perkawis punika kelmpahan amargi tiang songo wa nganggep pilih kasarasan ingkang katampi punika namung mucuaken peparingepun Gusti ingkang limrah kemawon utawi tiang songo wa kesupen dateng Gusti Yesus ingkang nyarasaken amargi tiang sanggo punika keladuk Anggenipun pun bingah-bingah awit saking kasarasanipun. rasanipun peroos derek ingkangkinase berkat Tuhan Mari hitunglah kau kan kagum oleh kasihnya berkait gusti padha etungen temah kowe padha gumun marangngka pernane mekaten peranganing tembang ing Kiung Jemaat sekawan atus tigang dosa songo Saking galing panyuwunan dhateng kita sedaya supados sami ngraosaken sarta sami nyipati punapa ingkang sampun kaparingaken dening Gusti Allah dhateng gesang kita awit tiang badhe saged caos syukur sarta ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah nalika tiang wau mirsani bilih punopo ingkang katampi ing gesangipun punika peparingipun Gusti Allah ingkang me-merah makan kaningeang berkaipun Gusti Allah ing gesang kita Milok kita badhe nguun, dateng kattres nanipun Gusti Sarto sagecauh syukur dumateng Gusti Allah. Mekaten kosok wang Sulipun tiyang ingkang boten nate mersani satong rawosaken bilih punapa ingkang katampi ing gesangipunpunika berkaipun Gusti Allah, tiang wau mboten badi ngeraosaken ka elo anipun katres nanipun gusti Allah sarto mboten badi saget syukur dumateng gusti Allah sumonggo sami ngaturaken panuun dumateng gusti awet berkaipun ingkang ngedapi-dapi amin kita ngedungo Duh Gusti, kawula ngaturaken panuwun awet berkah lan katresnan Paduka dumateng kawula. Kasagetna kawula tansah caos syukur wonten ing sauruting gesang kawula. Wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.